Apa, ini mereka berdua ini lagi LDR. Loh, masa? Iya, Mbak Ulfa ini ada di sini. Heeh. Ya toh, Mas ngantennya ning Papua. Saiki? Iya. Mosok. Iya, nggak percaya kah? Iya kan? Iya. Iya toh? Iya. Iki berarti Mas Manten nontonnya via streaming niki. Iya. Wah, yo lha iki kok nak terus ngubungi via piye? PCS. Lho lho, apa Kembali ke habitat lagi. Iya. Gaweanku akeh nekat ra melok kowe ning Kediri nih kan. Aduh kopong. Nyapa tuh sampean nih lek omong-omongan mbek aku madep susu yuk ora madep wajah iki. Iki yo ora paham neh. Iki yo ora paham neh. Ngene lho. Gareng iki sing siji kero, genah to nek gareng Lek iki kira kero. kan kudune motone ora akur. Lah iki akur tapi madepe rene yo. Lho kira-kira pandanganku yo pas nang kono kok. Oke, nek ngono. Coba. Nah, ngono ra yo. Nah, ngono ra iso mumbul. Halah. Kadri padha nggonku sing namah kok. Walang kekek. Kecemplung kalen. Wes mati wes. Malah keke 10 kali mati. Mati. Kan Pak wis mati, Pak. Mati kok. Wong iya malah kekek ki uripe ning darat kecemplung kalen iku wis Mati, mati. wis. mati. Ora usah tutupne. Ora iso. Napa lho iki? Ayo, duet to. Ani gentenan kene kok pek kabeh kancane. Lah wes to aku malah nyanyi kene aku mau bar kok kene, pindah rene. Maksudnya Terus aku kene. cangkeme gentenan. Ya mah cangkemku apik kok, cangkemmu elek kok. Alah. Biyen ya apik. Monggo. Iki ibu sing menggugati mengko katiran minggah wonten ing panggung niki badhe dipun jak foto. Nah, monggo Ibu. Monggo Bu Putih, Pak. Nah. Monggo Mbak monggo. Siji wis ngate kabeh. Iki nggo foto ku maksude. Tukang ngendang iki rasa iri. Kok tak gak ono kembang bureh. Lagi terus yang moto sing ndi iki? Hah? Moh aku karo tuku kok. Aku arep tuku nang bakul seblak duwe, bakul seblak. Moh aku gak betul lah.
Iki tukang ibut iki rese. Kok kayak kopi. Nah, ngono. Ki meng kleru leh mu foto ki jane ki nggo nutupi rai kok. Kok malah wis do foto kabeh sik. Ampun, matur suwun saking Bapak Ika Kamakugati nggih pun Bapak Suparjo. Fotonipun sampun. Niki wekdalipun kagem Dik Niken semoga langsung kewala jengkar kita ngaturaken panglipur suka parisuka kunjur bateng sang jaring para para tamu sinareng kencana wungu campur sari tirta audio Trista Production. Iki mbok sepote ora? Sepote biasanya lain daripada yang lain. Semoga diajeng Niken Salindri. Ayo Le, dah maju. Ya. Saya mengucapkan oh iki tiba iki sing dinteni suwe iki kok ora kono kok. Oh kowe nganggo mik ora nyopir kok ya. Lho kowe lho kok ulon kono kon dhuwur kowe kok ngisor kok. Rene lho, sila. Ayo madek. Wis. Lho yo wong Piye. Wong kok ra tertib bermasalah. Kowe wis tak omong itu, metune mblurung ngalor kok mblurung ngetan. Iki metune mblurung ngalor. Iya kah? Dah, lho. Enggak. Aku mau kan teko. Teko ndi? Teko ndi Mbak Ade mau? Alah, kowe iki. Oh, Ade, aku mau ki tekan Boyolali. Bocah kuculuk piye omahe Kediri kok teko Boyolali iki? Ya berarti kan aku kan tanggapane Boyolali to lho. Oh, alah iya Ken. Matur sembah nuwun dalu punika saged sowan Mbak Niken. Wonten laladan ndi Mas Gareng? Bluro. Bluro diengkulmu. Rembang. Sumber. Heeh. Dukuh Klampok, Desa Sekarsari. Iya. Nah, nika adicaranipun wonten Wali Matulurus Mbak Iken. Iya. Nika saking Mbak apa waca kowe gak iso maca aku. Khairunnas dan Ulfa Hidayatur Rahman. Nah. Iya, ini mereka ini mantan ini sangat-sangat istimewa sekali. Istimewa sekali. Heeh. Cara awake dhewe dadi ngaten paling yo ngene iki ya, Ken. Gak gelem aku. Aduh. Kayak ngene iki piye maksudnya? Maksudnya yo sing nonton yo rame ngene iki lho maksudnya awake dhewe. Gak. Mah. Didongakno Mbak Niken saking Iya. Mbak Ulfah kalian Mas Khairunnas. Duduk Mbak Khairunnas. Duduk yo. Soalnya jenenge diwolak-walik padha. Oh, iya lho. Iso-iso lanang iso wedok maksudnya. Iya lho.
Ditungakno Mbak Niken, dalu punika muga-muga temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Alhamdulillah sing nonton kuatah sangat ya Ken ya. Iya, Dalane alhamdulillah. Ini mereka berdua ini lagi LDR. Masa? Iya, Mbak Ulfa ini ada di sini. Ya toh, Mas ngantennya ning Papua. Saiki? Iya. Mosok. Iya, nggak percaya kah? Iya kan? Iya. Iya toh? Iya. Iki berarti Mas Manten nontonnya via streaming niki. Iya. Wah, yo lha iki kok nak terus ngubungi via piye? PCS. Lho, ayo Mas wis betul Video call ditungakno. solawat. Video call selawat ditungakno iki wigatine paring lelipur Mbak Iken Ya. wonten Laladan Rembang ya. Iki ya Ya. awake dhewe ya. Iki dikasih lagu apa terspesial buat Bapak Ibu tamu undangan saya kata sangat. Wah, yo sing tak gumuni wong semene kaya madhep rene kabeh ya Ken. Enak sih madep Rono. Di. Belinan. Ora. Dikasih lagu apa Mbak Iken? Berikutnya sama kamu. Apa ya? Apa? Tadi ada permintaan. Ada permintaan? Loh, wilo diwaca. Ah, Iki yo ngono iki. iki MC Sitok iki meneng ayo aneh permintaan. Iya. Wes, liyane do macak ganteng-ganteng ayu nyapa Ayo, lho lah, iya. macak koyo ngono lho. Iki raine nek gak ngono malah lu heli kok Ken. Hospital Adarono. Aku Hospital Negara Angin, Angin, Sumanding, Denak, Gadis Manis Kalimantan, Tunggaleka. Yo, engko dilayani. ya dikai sing di. Tunggaleka. Oh ya Tunggaleka. Tapi terakhir bae. Oh lu. Iki lagi sing apa sih? Saiki sing halus-halus ya. Halus-halusan dhisik. Ah Nirmala. Moga katuran tembang salajipun wonten Nirmala. Ayo kembali ke habitat lagi. Iya. Gaweanku akeh nekat ra melok kowe ning Kediri nih kan. Aduh kopong. Semoga kalian kata-kata kencana wungu campur sari. Niken Salindri masuk. Kurang salah rek. Ya korupsi we iki. Ngomongan karo lek iki ya. Nyapa? Ora iki kene bayarane yo larang dhewe. Iya, salahe dhewe tekone telat yo. Lho telat apa wong yo jare mau to merah teko kok. Iya kah? Ora trimo telat ngono kok yo. Heeh. Wis madhep rono ora usah madhep kono. Ya, wis. Nyapa terus makan piye? Yo neh no. Yo neh apa leren? Ya ampun, cek tas nyanyi masa ya dijak omong-omongan sik apa piye? Ndek mau tekan di Mbak Niken, ndek mau piye Mbak Niken? Apa piye numpak apa? Emang wong lanang iki dikon mengasih perhatian iku koyo. Tekore ngono ki lho yo. Ki mau numpak apa ya wis genah numpakmu mobil. Ya terus. Ya toh teko ndi mesti teko Ratam toh. Apa mau liwat sawah? Nyapa tuh sampean nih lek omong-omongan mbek aku madhep susu yo ora madhep wajah iki yo ora paham neh. Iki yo ora paham neh. Ngene lho. Gareng ki sing siji kira, genah to nek gareng iki. Lek kira kan kudune motone ora akur. Lah iki akur tapi madhepe rene yo. Lho kira-kira pandanganku yo pas nang kono kok. Oke, nek ngono. Coba. Nah, ngono ra yo. Nah, ngono ra iso mumbul. Halah. Kadri padha nggonku sing namah kok. Ayo kamu sekarang tanya apa? Hah? Tanya apa? Lah yo ki ngene yo kanggo bapak sing mengko gati, jajal ki urun
urun donga apa-apa mau ngantene sebut dongakno. Oh iya bener. Pesan-pesan buat Bapak sing menggugati pisan, buat warga masyarakat Sumber Rembang. Piye pesanmu Jajal? Ya, sampean ngerti gak bapaknya jenenge sapa? Sing menggugati to? Iya. Pak Suparjo. Lho paham no lho kene kok piye to? Ya kan aku ora paham tekon. Jajal. Pak Suparjo lan Ibu Suparjo mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula kalian KCW. Terus mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Nah, ngono. Kuwi kanggo bapak sing menggugati. Terus kanggo tamune. Nganggo tamune ya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir nonton Ngono. di malam hari Atas ini. Parsiti sapinya ngono ya. Apa? Kuwi lho sing Arti pisapi sih. kuwi lho Parsiti sapi. Kuwi lho glegakno teko kuwi jenenge. Apa? Parsa-parsa toh. Wow gendeng kabeh. Atas partisipasinya. Artipisasi. Alah kuwi melu gendeng iki lha apa to Ken? Kok ya. Lah aku ya ora iso nyebut ngono ki. Ngono. Ya. Wis ki kontrakmu ki pirang lagu? Ki mau lagi sak lagu ta? Oh ngawur. Wis 3 kok. Sing siji ngipi ya tak eno. Oh ya, Lah ngono ya genah. Hah, kandhane kok ki padha gendenge kok ya. Yo. Ayo Aku lagu lali apa? lise. Aja kuwi mau wis kok. Wis apa? Mau wis to? Oh wis pokok. Oh udah. Baik kak lek suwi to. Ayo pikir saya. Oh ya loading barang apa to kan? Kok ya. Negara angin. Oh negara angin. Piye? Nirmala tak saduk lho wengko iso. Lah ngomong kok yo-yo. Lho, lah sing ngakon nyanyi Nirmala ki ya sapa? Kono ki kandha nek Nirmala kuwi lho apik ngono. Lho sing ngakon nyanyi ya sapa kok ya? Liyane kuwi. Tegese iki Nirmala kuwi lho apik ngono. Apa elek iki lagu Nirmala? Apik to? Apik. Lah iya apik lho sing ngakon nyanyi Nirmala nek ya sapa ya. Oh, piye desa? Aku sing wedi kok kono sing wedi. Oh iya. Hah? Aku kok nek gregeten sampean tak tonyo lho. Aja Ken yo yo. Fakir miskin sebut tonyo nek mati terus piye yo. Mekar barang kok story kok yo. Tapi kan ora krasa. Wis yo. Langsung ke lagu aja. Apa ini? Coba nadanya. Lah. Wah langkek. Kok nyetel YouTube aja, kok nyetel YouTube. Alah. Ya. Walang kekek kecemplung kalen. Wes mati wes. Walang kekek cemplung kalen mati. Pun Pak wis mati Pak. Mati kok. Wong iya walang kekek ki uripe ning darat kecemplung kalen iku wis mati wis. Ora usah tutupne. Ora iso. Negara angin. Negara angin. Loh, Pripun, Mbak? Oh, Deno. oh Deno, oh nggih. Oh ya terima kasih Mbak. Deno ganti Deno. Karep nanti ya. Nimpal. Ya wis ngene, pancing ora? Ayo. Duh, lah piye? Wis. Hati-hati. Kencana. Lewat live streaming. Iya. Ora apa-apa wong ya padha ae. Iya, tapi kasihan tahu.
Kenapa? Pastinya harus buku lap tau gitu. Kasihan mantennya LDR. Enggak apa-apa. Yang penting jauh di mata tapi tetap dekat di hati. apa kuwi? Hah? Jauh Iya di mantennya toh. Ora nek kanggoku jauh di mata dekat di hati ki ora mantene. Terus? Udel. Kok iso? Lho, udel kan adoh karo mata, edak karo hati. Oh iya deh ya. Kuwi arti dari kata-kata jauh di mata dekat di hati ki udel. Salah. Apa? Udel ki ora cedeke hati. Nang apa? Cedeke weteng. Ya ora cedeke yo wining weteng kok. Lah iya. Denok wis diaturno request ora mau? Ora Itu- request ya. Apa? Tadi permintaan apa Tadi koleksi? permintaan dari Mas Manten. Permintaan. Nah, makanya aku mau ngomong terima kasih Mas Manten. Oh, tadi yang ndi, Bang? Tulisanmu ndi? Kalau Ini enggak kertas koleksi itu ya. Oh ini loh. Nah, ini loh. Ini juga dari yang punya gawe. Wah, minta salim. Wah, semoga kalau gede nanti kayak Mbak Niken. Amin. Amin. Nah, aku ora aku. Ya, Wis Bang? ora iso kasep aku wis. Iya tadi Denok sudah dihadirkan. Denok sudah. Yo, Ini. ada iki gadis manis Kalimantan. Wis burung mau. Udung. Burung. Belum. Udung. Yo. Yuk mau ngasih yang mana? Aku mano. Ini aja gadis manis Oh, Kalimantan. gadis manis Kalimantan. Nyepo. Pengen duet kuwi asine dek. Ya. Wih lagune sing mlek apa ngono gitu. Ya, Emplek apa? Kowe apa? Oh, berarti wingi sing tak rungokke sone rusak. Mlek apa? Sing lagune kae apa? Sing wi lho apa? Ayo nyanyi kuwi yo. Nah, ayo. Iya, Ayo, saiki. ayo. Iki nyanu ya tersosial kanggo warga kene. Iki lara untu to lho. Ora. Kok pipi mabuk kabeh loro-lorone. Aku mau jane cilik teko dalan kena angin dadi begar. Ya toh. Oke, ini kita tidak lama berduet lagu ini ya, Ken ya. Iya. Ini yang sering dilihat di FYP TikTok mungkin ya. Iso mu lagu mek iki to ya. Ajir ya nek mes waduh kok nyanyekno aku. Apa? Oh, kasunyatan to. Ramong. Ral ya pakai ral ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Apa iki sanenane takdirku sing njawabe sliramu betati betelambe wis kadang rada cepet Bari pesan rangke lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro apa lo iki ayo duet to Ani gentenan kene kok pek kabeh kancane. lah wes to aku malah nyanyi kene aku mau bar kok kene pindah rene Maksudnya terus aku kene cangkeme neh. gentenan. Ya mah cangkemku apik kok cangkemmu elek kok Ya, biyen ya apik. Monggo. Wonten pupusane langsung bersama Kencana Buku Campur Sari. Punten Bapak Ibu nggih nika niku nak teng sosmed, teng media jan piyambake kalem, ayu, ketoke ya anggun nak asline nggih pecicilan ngeten iki. ya bagus dong Ya bagus ya bagus. itu yang dinamakan profesional you know. Oh, lah biasanya nek ning kamera wae gak pecicilan iki pecicilan nyampe Mas iki lho. Nah ya Nah, iya dong oh ya, tadi permintaan. ini sekarang sudah jam Orang gue jam.
Jam tok kuno kok wis Pak Dal. Didol apane? Lagi digawe pisane rusak wis didol. Biro 10.000. Iya, 35. Ini kasih berikutnya Mbak Iken ya. Ya. Apa tadi permintaannya? Oh iya. Apa tadi? Sumanding. Wah, enak wi. Sumpah ingat sayang. Aja lah, dia nek ya. Heeh lah. Enggak. Kita tahu bareng. Ojo lah. Tadi juga ada permintaan yang lagi viral kan? Sing up. Wapuk. Tapok kendilo. Ketoknya Pak Eke seneng nak aku tuh lorone yo anteno. Dikasih nggak apa-apa ya? Ya. Ini lagi hit, ada Gadis Manis Kalimantan. Satu lagi lagu lagi. Satu lagi lagu. Wela. Ya, ini dikasih yang satu lagi. Lagu lagi. Ya, satu lagu terakhir buat semuanya. Jadi ini lagunya terspesial buat tamu undangan ya kan ya? Sumpah mambune telek ini. Mambu telek. Mambu ngalias. Lah, lek ngene wis ora. Jejel. Oh, mambu telek sumpah. Iya, aku mang bar mangan telek kok. Monggo. Monggo, terusnya buat satu lagu lagi. Habis ini kita artis. Ayo Sila. Ya Ken, antri lu piye. Ayo Pak Goreng. Ayo, ini kita berbareng-bareng semuanya. Bareng-bareng nanti urusannya piye kok bareng-bareng. Loh, ini kita kan sudah bar. Sudah bar ini kita. Oh, kamu sudah bar. Tuh, semua. Semua sudah bar. Iya, sudah bar. Oh, ngate kabeh yo. Yo, kita nyanyi bareng-bareng, Jasemi, Yakem, ayo malu ngate. Dari sini. Tiba kono yo nek jeneng dari sini. Jadi ketika tembang terakhir saking Kencana Wungu. Ya. Iki jenenge Kencana Wungu tapi klambine sinden abang ya. Maya ganti Kencana apa enggak sih? Sing wungu suwek. Sing wungu suwek.